Assalamualaikum guys. Menang sondeng lab. Madang. Menang kok. Ngedem dulu. Moto. Apa nontonnya? Minta tak? Tak no. Wak sapi guys. Nggak agak dimasak guys. Ini apa ini? Aceh no. Aceh. Apa aja ini? Dulu deh. Masa tuh? Nyari. Makin asa bayar. Gitu. Kulit berarti. Kulit sapi. Udah sampai. Enggak. Kulit. Ini kulit ini. Iya, bang itu jaket atus-atusan baknya lipat itu. Rugi aku mainnya. Ya iya nek bayarannya lumayan aja ora ya. Tak kira lipatnya gue. Bayarannya medun kabeh lho. Apa ngerti nek aku narep metu urung metu ra enak rukone ngene iki. Kaya kan mlebune 2 dina pisan. Heeh. Kuat tuku jaket. Mending-mending. Iya kalau atimu hau kok gembuk atine aku pilih sing atas iki ya. Corona ya. Nah, kumut-kumut guys. Wah, itu semadang sih. Iya. Kelingan, Mbak. Tak tuku bakso sambel oke murah sare utangnya. Apa? Nah, apa? Ini tak ngene. Tak mlebu sapi. Ndi ngomong Apa jenenge? anu peran apa ya? Tapi kok ora. Anu, Mbak. Anu, Ini goreng nggih. dragon Sing goreng, Bos. apa? Apa? Dragon bar. Persiapan nanti. Iki maras to, Mas. Maras sudah dipangan rabutnya sapi. Maras apa toh? Duk, Hepeng. Oleh lah dipangan. ini saya sedikit diri. Maras. Ya. Ini diri sisi apa digodok sih ya? Nah, diri sisi ajar ya. Bisa dene gak waras ya. Enak, Bos. Eling kuning bae iki nek maras lah dipangan ngono lho. Kata si anu kan udah nih, Mbak. Ini. Nah, sini gede enak ya. Enak. Wak sapi, Bos. Bodol, Bos. Kayak culahan ini. Apa? Dragon bar. Pernah kan ini? Iki toh. Kulit Utuh sing anu lho apa? pasti. Nah, iki toh. Saknya ngerti daging tok. Ya sik gajen di. Sakne kene kabeh. Agak ning sayur. Heeh. Dagon bale selimut. Ini apa? Nek anu ya. Semua animasi apa anu Kak metu kabeh dhewe. Ya, Arek milih. Nggih. ora nek sing dragon bale. Masa? Ngamet tuh. Iya ya. Ya, kula milih dhewe pencetan aja ngapek kleru lho. Kleru ndang ngomong aku. HP niku iki umbo. Wah, nek tapi regane larang gah. Atus luwih kok. Hah? 50-an goleke ya. Aja menceti lho kok karo pusen tak amuk ngono. Ben. Oke, Bos. Oh, aja mekeki banyu lho. Wah, aku tak jaluk lho. Oh, tak inceng lho. Linggo kene. Ora nggih aku cuma kasare bumul. Tak incenge, Deng. Tak HP yo inceng. Ora sing 50.000 iki. Baik-baik
Ya regane ngisor enek to, iki lho. Apa kuwi? Mau. Lah ya koyo maras-maras kene kene mbahku gak oleh mangan. Maras apa lho? Makne anu. Iki kebuk. Oh, hah? Beda to. Kebuk karo maras iki padha ora? Alah nemo tak pangane kene lho. Masa? Gak apa-apa dipangan lagi. Tak apa mau ini ta. Betul, bener iki. Ini kita bu kebuk ya. Iya, wi larang. Mau dipangan ya, An? Diomongi kok. Kebuk, Bos. Maras-maras ngerti maras ngene endi lho. Maras ya menungso anake. Sangkas lho. Apa sih? Cocok ya? Tak ya kan. Yo, Bos. Wates, Bos. Enak. Ya, Bos. Tak gelap ini tadi. Hah? Sik. Susuk peteng. Oke, Bos, iki lho. Iki buk iki lho. Mangga sih. Enak. Enak. Itu siji. Nek iki di mana sitoke sepi Jerman sik enek. Tulisannya habis. Lah, iki delok carane ngono. Ukurannya piro iki? Ini lho, di sekarang. Ukurannya juga ukuran. Oh, 135 cilik. Cilik. Lho, 135 ki cilik, 150 ukurane kali 200. 150 kali 200 kilo 135 185 150 Bos. 200. Madang lawuh iwak sapi. Nah, Lah Pak ya mbok gawa ta Mas Mambengi. teksture. Lali kowe kok. Ora lebone ta? Hah? Ora lebone kene ta? Mentas. Wis cocok kok. Oh, Wis cocok. ora gawa lho engko Mambengi. Heeh. Ora enek. Iki 120 ora 175 piro? Cilik nek Sing piro? 150 aja ora. Yo dewasa. 150 gawa dah. Ono gak gede. Saya pikir mbak iki jalan juga ait. Ya Allah kan nek tulisane to. Yo, iso pintere ram no. Iki di. Iki Ini 118 200 siji. di. Heeh. Apa iki? Ini nek ndelok iku kadang aku sih. Sekarang iki. Nah, ini kan itu jet gambar A. Iki. Iki mana kan? Iki. Ini mana bi? Apik. Abang banteng kok. Nek kowe sik bingung dari ya iki mbok masuk nek keranjang sik kowe dari ya. Masuk nek keranjang sik kowe yang ngene lho. Teh setengah 11 ya. 24 menit kan jamnya. Bos madang. Dal kerja, kawanan. Pokoke ben nek kono sik ya. Ben nek kono sik. Kenapa ya Mas sampai Mbah.
Cek bos. Wong kecil ning kono mak nyimpan wong ya. Rayong. Oke bosku. Nah, Lanjut nanti tak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.